Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Alif Sagitrama saking kelas Kawan Dosa A 1 Absen pitu Ing dinten punika kulo badhe nglantaraken tembang campursari ing kutho Solo. Muda mudi mudhi ing taman curug ing pinggir pengawan Solo. Muda mudi Awan lan wengi do suka-suka nanging ojo ngiket janji Cahyaning bulan nrajang pucuk ing cemara Angin kang teko sasat gowo kending tresno banyu pengawan sinora cahyaning bulan Lir Sewudian Alerap nggugah kenangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.